langsung diijabah ngoten. Nggih, tanjake. sembarang coklat ya eten artine wau napa cocok dan melekat. Nah, leres saking KR Audio. Nggih. Putih. Oh nggih, leres. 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 Biasane ingkang remen niku Mbah Kakung, Mbah Putri. Berarti niki spesiale kanggo Mbah Kakung kaliyan Mbah Putri. Lagunipun era milenial kula nek riyen judule benten. Nek sakniki judule kula gantos. Nggih manut erane kula. Nek mbiyen lak judule niku lak Gubuk Asmara. Kadung kula niku pun mboten kanggo
asmara. Nah, niku. Nggih. Omah napa niku? Omah? Omah ditumpuk-tumpuk. Goyang bareng berarti nanti hadap kanan, hadap kiri. Luar biasa. Mriki kali mriko niku lak benten nggih Pakde. Sing mriko alat elektronik, sing mriki tradisional, tapi masih bisa sini klasik. Modern. Sana modern. Klasik. Nggih, tapi nek lagune kok saged ditempukke dados tunggal gayeng. Mantep. Pripun? Ampun enten sing klentung nggih. Nggih. Pripun? Sikile pripun? Sik kula kok ana sikile. Kula. Oh nggih. Oh enten. Nggih. Enten. Nggih. Pripun iki? Hah, itu langsung bareng. Catetan sing hot. Oh, mangke ngagem. Oh, ya karo sing hot kok. Oh, sing hot. Ya, berarti nek maju kowe ngono kobong ora koyo ngoten. Berarti ngene. Nang mriko, Pak C. Iya. Nah, siji, loro, telu.
badhe sami sempak. Semangat dan kompak. Wis singkatane. Kepanjangane. Kepanjangane semangat dan sempak. Bener pe yang kita wetan. Siap-siap hadap sana. Hadap sana ya. Saya enggak agak sini. Enggak boleh. Enggak boleh. Bukan muhrim. Iya. Ya, pasang kuda-kuda dulu. Pasang kuda-kuda. Ayo. Nungguin. Ngenteni ya, Pak. Ya, siap. Saniki tanggal pinten, Cobi? 27 lah.
Kayak iki aku nyanyi wis dina suwi lho. Aku Pak tanggal 41 Nggih. ini tanggal 41 Napa? Kok tanggal 41? no sewengi iki ora apa-apa. Mboten napa-napa. Wis bolak-balik tanggapan sama angkatan ki setahun. Iso yo tahun baru kok. Tahun baru. Mangkat Desember balik Januari. Terus nggih. Terus ke. Gelut bae apa piye? Pak sajane. Sing mesra to, Pak? Oh, kok iso Sebagai nganu sampe mulai sebagai mbah karo cucu. mbak karo Kenapa? Oh iya, Aa gendeng dong Dedek. Boleh? kamu gandeng cakak Itu Aa atau siapa? ini Iya. Kadio. Kadio. Ya. Ya. Persiapan. Tekan geng apa iki mau? Cangketan. Apa? Luar biasa. Matur sembah nuwun. kayak bengi iki aku diiyakan karo widodari. Emang nggih, Dak? Syutingan karo widodari ngapi tekek. Kok tekak to, Pak? Ya kowe. Mohon kersane, malam ini diibaratkan dunia milik kita bertiga. Liyane kontrak kabeh wis. Ya ora apa-apa pancen resiko iki begitu. Ngene bae. Iki jenengan kalih nika. Nggih. Kula kalih niki iki nggo cilik karo cilik. Iki piye? Iki piye? Hayo masa bodoh sing kuwi iki. Kono Pak Sisih. Sing gowo pecut. Kan kula bingung tak odoke kalih sing jenis apa? Aku riyo iki lho. Ndi? Iya ta? Sing. Peakike gonten iki aku karo nggo es. Iku lho. Ajeng meneh. Pun Golek sing parah angel. nang nggih kok ya piye cah cilik kok ya ora tau. Sing anget kok wis disiki. Wah, aku ki dhewe iki lho. Nggih. Nggih pripun? Ceritane piye iki ke? Kok Mangke yo. beda? Nggih. Heh? No, berarti lanangnya wis di apik wedok-wedok wis dhuwur no. Iki wedok. Oh ya wedok. Wedok. Lanang. Nggih. Oh, berarti iki anu apa kuwi jenenge iki wis mutilasi. Kok mutilasi? Kok Tegese iso kok anake temeplek dhewe nang kene. Kok kaya kire? Kok terus kaya Kok pipise kaya kire. kaya kire? Awas nipisi gajah. ayo ora kuwi nang ngono ki ketemu balane mengko. Aku ning kene sing ora pipis lho. Arek-arek naruh ke telale. Kok pas men iki. Lali jasa lali iki. Anak kae. Gon muming dekemi dok wae kok. Yo, saiki. Iki pun. Macet ya. Nggih, monggo nderek ki mawon. Mboten enten sepurun gandrung jenengan ki nek kaya ngene
Dasare ngisor kok lanang, ya sing gandrung ki yo Aku gak tumpon saiki wong ayu-ayu kok rupane kaya leak. Bapak Upama kok wedok tenan upama kaya ngene wis doyanso. Iki widodari, jenenge widodari. Pak De Kendang, badhe ngersake mboten Pak De? Atur. Tak sing tak tawake niki lho Pak De. Emak. Nek niku mau ditawani jago mau. Barang ati yo ati nek rupa kaya ngono ki ati kan saka ngendi kira yo. Iya yo, ati ki barang lawan, barang kuno kok yo. Napa niku? Oh, hamulane. Pauke lak Pak Lurah sing transit niku to, Bu. Ki kok madosi nganu lap piring jeburane niki to. Ono ibu PKK Jogja ki aku iki gawe banjur. Lah nggih. Aku yo bocehan sing anu kae kosok blas. Blindak. Nah, waduh, apa iki minake? Iki sing apik. Yen sampean ra ngerti kok nek iki biyen ngoten. Oh, bener. Ngono saya Napa? Tukang ujung tekan Kalimantan. Barang. Gandrung lho. Di mana? Di mana? Kuling berat bisa ngoten. Bayi ra nggo apa-apa. Agak rumah. Kan di apa kuwi mau di mayor. Kan ya. Yen aku kangen karo sliramu. Benar sih. Sing iki nyanyi kene sing rapi. Tak sawang-sawang bertemu nang dompetku. sing wis rasa dhewe kok malah nangis. Kelangan dompet. Yen aku kangen, Dik. Kangen karo sliramu. Anu gayane iki lho, gayane wong timur iki. Ah. Kok manut cabe gitu. Tekan di mau. Tekan perasaan. Tak sawang-sawang bertemu nang dengkulku. Apa sing untuk dompetku? Nang dompetku. Iki to. Wis nyalu iki. Iki lho. Apa kowe ra krasa? Dibanting saben dina lho aku. Ora, wis kaya ngene dibanting tambah remuk usahane. Aku anti pecah. Kok anti pecah? Anti pecah. Anti gores. Didol 10.000 telur. Tapating saben dina Rapa kelilan fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa?
Ya Allah. Goyang kembali. Opa. Nambal ban sampun. Cih. Udah mlaku wis gen. Cih. Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Ayah
Aja munggah-munggah. Aku ya ora kok pantes tanplat. Aku iku muridé Mbak Murni. Nek niki sing sae niku niki gumun kenyawat niki. Anak kula ki asline nggih obate niku obat urut salah urak. Oh, biasane ngono kuwi jenengan. Urut arat. Arat. Obat urut salah urak. Urat saraf. Yen tak sawang iki kaya tekan ning taman Pamati Putri Kraton Ujung Kulon. Dewi Pusporini di abdi telu. Sing siji turu usile. Wah, di abdi bencong. Koyo iki Dewi Pusporini lakon dino iki tak terus tu tak gum melayu Sokraton Ujung Kulon. Ayo prajurit kunjung pun ojo alok kelangan Dewi Pusporini bakal tak citu.